Lah nek ngomong masalah ikhlas keikhlasanmu jek kalah karo kewan. Kewan diengkulmu kuwi wae wong menungso kok kalah karo kewan iki lho. Kewan sing paling ikhlas enek. Apa? Wedhus. Wedhus ikhlas ning ndi to, Dik? Lah wedhus weruh nek pas idul kurban. Roh. Wedhus dienggo kurban. Sing nampa amale sapa? Sing ngurbanke. Tahu wedhus sing njaluk aku bagai amale. Lho ora tahu ta? Berarti sing paling ikhlas wedhus. Klentu, Bos. Nak kula mboten wedhus. Nak kula niku malah sapi perah. Lah kok sapi perah ikhlas ya? Sapi wedok kek susune diperesi bendina ngono. Isuk peresi, sore peresi, bengi peresi tahu. Terus sapi muni, aku kok mbok peresi tok ora mbok rabi-rabi tahu muni ngono. Sapi perah iki bendina mbok peresi mosok digantung tok, Dek. Rabinen tak mongi kowe. Kaya nek wong Jawa Timur kae lah ya. Nek Jawa Timur iki nek wedok kan nduk. Lho, kon to nduk, saka ngendi? Ngono. Oh iya. Nek lanang ya tole. Tole. Lho. Kan tole. Bener ya? Wis ben ra ngerti daerah dong iki apa-apa. Daerah dong kok ora apa-apa, sing muni lak udu aku. Sing muni. Apa salah apa? Ah bener ku, kon to nduk. Ya kon to nduk. Nek lanang lho. Kan tole. Wis teruske. Wong lak tanah iki iso subur perkarane apa? Cacing. Cacing. Lah cangkeme cacing ning ndi? Nang ngarep. Apa enek ngarepe cacing diroh apa piye? Nang guri. Ning buri to cacing piye kok cangkem ning buri? Nang iringan. Cacing kok cangkem ning iringan mlakune cacing mau ngene lho apa piye kok? Angel lagi. Cangkeme cacing ning ndi? Gak iso to katok to. Katok. Gampang. Apa? Cacing dicekel tangan kiwa dilikitik kok meringis berarti ya cangkeme tamu. Ini kitiken. Nyapa? Ndagele penak lo nyapa datang ngilikitik cacing barang. Apa sebabnya Dani rodo? Rodo kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Ora iso mlaku. Makanya diarani Rodo. kok iso pinter lho. Aku mbuh. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diuri siji-siji? Lah nek dikempule dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ya. ngono ya. Iya iya iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya Dani karbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Kok iso gambekar kayak iso lebu? Lah garbu lah ya mesti mbegar. Terus tengahnya nek rodane kuwi garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Makhluk sing paling medeni iki asline sapa wir? Nek jariku ya wong wedok. Contoh ya, nenek sihir kae ya wedok, mak lampir kae ya wedok, nyipelet kae ya wedok, suster ngesot kae ya wedok, sundel bolong kae ya wedok, kuntilanak kae ya wedok, siluman ular kae ya wedok, sapa maneh Nyi Loro Kidul kae ya wedok, si manis jembatan Ancol kae ya wedok. Nek sing paling ganteng contone aku, Spiderman, Batman, Kapten Amerika, Satria Baja Hitam, Ultraman, Megaloman, Zoro, Prabu Siliwangi, Pangeran Diponegoro, Angkling Darmo, Ronggolawe, Raden Kian Santang, Joko Tingkir lan sak piturute.